yak langening alang jiwan aglawan tan moncar tinon lere tekoneng surem sorote tan madang Wan sembah niring ulun kapurba risang amor bengrat Pramudita sinabuh gandhengan ulun narbuka pewaraning kondhok kinupin langening budaya luhur bredadya tepa palupi marsudi teteking dharma ngreh kautaman desa juga purwakaning kondhok dinarik runtuting basa tuwek kuno pemusu rasa yen narasaya karaos mulajari anggara sawani uruhing diri rasa rumangsang-rumangsani Nurjalma ngilo kaca jarweh wis rinakop caing carita lo becik wis gemelar jroning pagelaran Yogi Chandra mrisani Pagowo Surya Tandra ndarum yang Kartika wis kena buku trate kawasa sahari ratri angidri bawana prawateking dosina gilir gemandi temah dadi petanganing dina sasi parsi windu kang sarta abad Renungulan pangkar tumangkar kesini rambun kaya jawa pating kerembyak dadya padhang kutu-kutu angat uga Brunana yang brontoi dado braratan pawijalan padhang trawangan sinari sang Hyang Renawi ing ngarsa merbabani jagat mungging jagat wetantuk munggup-munggup mungguing kalenganku kerabang merangangah lamun kaek sayangan dilan-dilato bumi saya dangu sumrep sang Hyang Araka kados seblakanan kena abengis jenar kapur bawis sinari sang Hyang Basanta tanem tukaton ijo ruyo-ruyo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung iki wulan kedanu kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleh kawula dasi dene rasa ngapuyi buka karep Tegal sawahe anglu sira tatanana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul garul kune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan sumur wanggi
Sang Hyang Raka sedang saya inggil meskatan melok sinaring jagat dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan mewah kulon sinaring jagat kang samya rebut yata rebut tejo rebut kekuwung parandhetatan wonten ingkang amadhan ingkang kuwunging praja negari ing Wirata kapanjur kinayu pambukaning kandha saruding mangke krana negari Wirata dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi umbah samudra binang langkun kang tanpa pakut pegating maningal kapandha ruting Cakrawala maneh-maneh cakreng pepisik sawanake neping jurang corong kinepung guwa sira kinarya susuh peksi lawet miyang sarang burung pategalan gopole jeng ngarep kudungane ambek woi wonten ugi pasisir andar sasana jembar kebegaring pasir gumlaring garis pinggir tanem tuwa angger boyong royo-royo karang kitri rowe-rowe ron klopo bumi subur pasiden mawur sadengah tinandur mangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrang sang langit lenggak-lenggok lambai toya mijil saking sendang-sendang ning nirtane iline pinara para pelayune dirambi waduk binentung-bentung kinarya hangileni sawah meyang pategalaning Nara Kisma mokal pangoleng tetani bebasan datanana bisa cenggengeng selo sedoti nandurang kang murakabi pandya blaris yang dar pasabinan nyaya rukmi sari kang pirangga pratiwi pategan goplo jeng kang arep godhongan yambe kowe nganti kaya manglung-manglung ditandhi polo kependhem polo kusimpar polo kubantung sadutan kuciwa cinawi dukulan kang maweh sarasaning diri ingon-ingon raja kaya dewen sansaya ngrembaka lamun siang samya gelaring bangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datanana carane kandhang anggo granjing palang lebet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek seka kapti akari luring rusa bangsa tuwin negari ing Wirata ana ngimbangi gunung anggung Wirineksa mrih lestari runtumurun rah tumerah sadaya dadi uru garakaning lengkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ing sesanggeman saben tebih saking tindasan sisinan saya wada winada anang lumam sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sejatine jejiban kang pinuji tembah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari ing Wirata naeka simulagi banjik parang jaman kecana panjang munjung pasir pamukira jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagat dhuwur kuwise tata adukun carane turta kasusuring panca praja lah jenta wahu ingkang asta pusarane ngadel bangsa negari Wirata wenangira den ucap dosa namane Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Maharaja Baginda Maskawati Yorat yo Sang Prabu Durgandana nalindra pepakuning bumi ingkang anggung jejegaken kautam marisa juga lenggah madaring damar kusana kinopeng sangya para banjadi manggung ketanggung Joko Paloro-loro kang samya ngambil upacaring keprabon kaya banyak dalang harta walika sawung galing kidang kencana ngadhem rumursaning Sang Nata Sang Prabu Maswapati datan kantun wiswanipun sangya anung-anung tetungguling praja negaring Wirata miwah sangyaning para putra miwah para kadang nengging sampun ketinggal pisawani nenggih Sang Raden Seta putra Wirata datan kantun ugi ingkang lenggah wonten sak pepengkeranipun Sang Raden Seta nenggih Risang Repyana Pati Nirbita Pawati negaring Wirata dadoka jemeng penggalih Sang Nata Prabu Sri Baginda Maharaja Maswapati duping ngamuning anisangya para kawula andher mlebar yayah samudra datan tepi samya gandeng pasisiran jejel riyel repet pepet bibit prasasatata pandenggul datan poselo labet sakadang para sibuk ing jawi mludak gendera rontek umbul-umbul kekiterang ngendanu yayah munding mangsa labu payung megar mendi jamur baret ing mangsa rendeng
Tumbay ngrangap kojati ngarang mongso katiga panantial tidam jinem madaning pasewakan negaring Pirata. Nadan kudan datanon kungubah sampira datar wampa kabeh arsa mongso araning pradonga. Mewah pangling paranggana sigra murwani pangandikan. Dadung mangri pandika Sang Prabu Durgandra ingkang dereng kababareng lisan.
tinon ning pasewakan ono nyuwang panjrah sararokmo ranggeng manik Narawata Obro prabanyo kang kenyaring tejo kaliwaran ler ke laci sireng dadet wimbo kekanca tiuping maroto mando saparan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabati sarta kawruh ing hukum kang ibadah lan rangi syukur oleh wong tapa ingkang was mungkal
tan mikir pawehing liyan iku pantes Kuranana kaki sartane kawruhana Niwang Sukmana mangadri nuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara bawana langgeng sinunggi datan awrat ora mengko dhisik patih Nirbita sira rekyana patih Nirbita ingsun nawe ingsun wiji sowan ana ngarsaning manira ndadekake kaget penggalih ira dene sira ingsun caketake ana ngarsaning manira patih Nirbita Baunuk-nunduk nriki diwaji sembahan kula kepareng dono namit pasang Kalimantabi tinebena ing Nilodoni dumawahing tawang-tawang linepat ing tolak mandu sinuwun parang batu Gusti kula Sang Nata Sang Sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Maswawati animbali dumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan ing jawi sanget kuatosing manah pindharon salombo pinanjering alun-alun komitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking ngraos kemarasan sinuwun diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delahan baunuk-nunduk niki kanthi pananggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marata diake pranata tata rakiting kaprajan negara ing Wirata aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kengkarempen Patih Nirbita menawi padukan bab tata rakiting kaprajan tartentu sadotan badhe nguci wani para kawula samya sayek seka kapti karo ring nusa bangsa tuwin negaring Wirata sinuwun mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun tansah gladhen ulah kidharing perang sawanci-wanci praja paduka katempuh parang mukuk tartentu boten badhe anggep kunca paduka Gusti Sang Nata Sang Sri Baginda Maharaja Prabu Maswawati sinuwun ingkang abdi kepatihan rembukan sampurna putung semoga bandemna baunuk-nunduk nriki ya gawe bombong lan marem penggali ingsun toko jangkep kang dadi aturira Patih Nirbita ora liwat pakareng kang utama wae tindakna selawase urip Patih Nirbita baunuk-nunduk nriki mriki sampun padha dawuh paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Maswawati nanging dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang abdi kepatihan ngaturaken sembah sumungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Durgandana sinuwun ya sira atur bekti kelawan panjenengan ingsun ora liwat pangestuning ingsun wae tampan ana Patih Nirbita baunuk-nunduk niki sampun pareng kula pundhak karo jimat paripe dayana ing kasantosan diwaji sembahan kula lan tatanan barisaning para wadyabala sartane para kawula ingkang padha gantung sibuk aja nganti ingkang padha sara manuk jeneng ingsun diambabarake tuwenan Brahma wigatining pasyawakan Patih Nirbita menawi ingkang sampun paduka dawuhaken tatetu kula mboten badhe suwala baunuk nriki diwaji sembahan kula Gusti kula Sinuwun Prabu Maswawati anak anungane ndita bocah mursid bisa mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar dadi pakarti anakku lanang seta padha kanthi harja sak pratamu nggon mulungguh ana ngarsaning pun Rama wektu dina iki ingsun caketake ana ngarsaning pun Rama ana ing kedhaton negaring Wirata anakku lanang seta nunamet pasang Kalimantabi tinebena ing Nilodoni dumawah ing tawang-tuwang Kanjeng Rama Prabu Maswawati paduka nimbali dumateng wiswanipun ingkang putrapun Sita kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sartanipun sampun winujeng wiswanipun ingkang putrapun Sita Kanjeng Rama mboten manggilangan setunggal punapa
Ing sakmangke wilujeng sowan kula wonten ing Ndatulaya Praja-negaring Wirata. Sembahmu tak tampa, ora le pangestu tampanana ya anakku cah bagus. Kanjeng Rama sampun kula tampi. Pangestu paduka kepareng dadosaken jimat aja candhi. Sartanipun dayani dumateng kasantosan karaharjanipun gesangipun ingkang putrapun Sita Kanjeng Rama. Mesti wae sira kaget. Ingsun pijana ngarsaning pun Rama, anakku Sita cah bagus. Mesti sira durung mangerteni sartane durung mriksa apa to kang dadi darunane wondene wong atuwamu ya pun Rama ing Wirata nimbali rawuh kelawan sira. Kanjeng Rama. Mesti kemawon kula kaget penggalipun ingkang putra pun Sita. Keparenga kula cemadhong dawuh, keparenga paduka paring dawuh ingkang tetela menawi kepareng tumunten kawedhar ing kathah. Nanging menawi wadi tumraping para kadang seta miwah para kawulawi kula dheraken manjing wonten teng kedaton apan catur netra kalingkang putra pun Sita Kanjeng Rama Hyang Pandara Ratri. Mung cipta pukulun tanah nalian kaeksi mila katur kang cundha maneh prasasat ragang yang kagungan to sing jagat pangestu Karawayah Prahu jagat Seta wonten dawuh. Apa kang dadi sababe dening wong atuwamu ing Wirata nimbali kelawan kowe, aku ora nimbali kelawan kadangmu. Aku ora nimbali kelawan adi-adimu utawa kelawan Prasangka kuwi ana dasare. Waduh. Kanthi dasar menapa wondene paduka animbali dumateng ingkang putra pun Seta kemawon mboten nganti kelawan kadang-kadang kula yayu utara memayayi Prasangka menapa wonten kaluputan ingkang sampun kula lampahi lan ing samangke menawi jenengan Kanjeng Rama badhe nyendu dumateng ingkang putra pun Seta kula aturi paring dawuh dosa menapa kemawon kula mboten badhe suwala anggenipun nampi paukuman saking jenengandika Kanjeng Rama Prabu Maswapati. Seta wonten dawuh. Dudu kok perkara kowe duweni luput tumrap kaprajan negara Wirata kuwi babar pisan dudu. Nanging mesti wae kowe ra yo nyumurupi kanan negara ing Wirata ingkang wektu dina iki. Wis ana Sabta Ari kalungguhan sak mengko iki. Pamanmu ing Kadipaten negara ing Wirata sajak arep merong kampuh jingga. Sajak arep lerwa sartane sajak arep ninggalake marang kewajibane ning antase negara Wirata iki rak mung siji to. Negara ing Wirata iki rak mung siji nalendrane, ora liya ya mung atuwamu ing Wirata, ya panjenenganing ingsun iki ya Prabu Maswapati. Nanging mbuh sababe apa Seta? Mbuh sababe apa lah kok dadi ana kasepuhan nglawan Kaneman? Aku bingung. Pun Rama bingung kepiye nggonku bakal ngrampungi perkara ingkang wis kalakon iki. Tak jaluk sira Atmajaku Seta ngertiya
kanane wong atuamu sungkawane wong atuamu tak jaluk sira sita ngerti ya Kirya. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Babakan perkawis kadipaten utawi kasepuhan kalian Kaneman menika kula nuwun sewu. Gandeng jenengipun menapa kalian paman kula Paman Rupa Kenca kalian Kencaka Rupa. Kalian Paman Rajamala. Kosek apa kowe ora weruh? Apa kowe ora weruh? Ning atase wong atuamu iki senajan kowe ora mangerteni ning wong atuamu sing ngrasake. Wong atuamu sing mikir, wong atuamu sing menggalih coba to. Ning atase aku ki kadange tuwa, ning atase panjenengan isun kadang perdone. Adik-adikku telu sak karone, adikku sak kloron Rupa Kenca kawani Kencaka Rupa. Lah kok aku disin-isin ning ngarepe kawula akeh. Sinengga Prabu Maswapati iki ora iso ngayomi kawula akeh. Sinengga Prabu Durgandana kuwi ora iso ngayomi marang kawula semene mbane. Mula pamanmu adreng. Pamanmu adreng kepengin ngukuhi negara Wirata srana nganake adon-adon menungsa. Ngulon jago wiring kuning sakmono saka kasepan dijaluki jago. Kuwi ora liya ya mung kanggo ngetok sartane ya mung kanggo gawe giris penggalihipun Rama. Mula suwanmu tak caketake iki tak jaluki go pamrayogamu ya nggih tulung ngerti marang kahanane wong atuamu. Tak jaluk iso ngewangi madhangke kanan negara Wirata anakku Seta. Sikra-sikra yen Permana Ganca sikra ngrakit nawang sesangka nawangsa sangga Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompaing wadya kurta kurore kakiri-kiri kula nuwun pangapunten Kanjeng Rama. Babakan kula nampi dawuh pangandika paduka pun Kanjeng Rama Maswapati kula mriku saestu menawi dipun keparengaken matur kula menika ugi sampun nampi dawuh pangandikan saking paman kula Rupa Kenca Paman Kencaka Rupa miwah Paman Rajamala. Kepiye? Kowe didhawuhi apa? Kowe diuneni apa? Kowe diuneni apa karo pamanmu? Ana atur apa sing diaturke karo adikku sak kloron kelawan kowe? Matur kelawan watuamu yen to nalisir saka anggrenger kautaman. Yen to ature pamanmu natoni atimu mengko aku sing nanggung perkarane. Nuwun sewu. Mboten kateges kula menika pikantuk swara ingkang mboten prayoga menika mboten. Nanging Paman Rupa Kenca miwah Paman Kencaka Rupa miwah Paman Rajamala menika ugi sampun dawuh kelawan ingkang putra pun Seta supados ngurun jago wiring kuning saking kasepuhan. Awit boten sanes kejawi amung jago saking Kaneman boten sanes namung Paman Rajamala. Nalika samangke kula dipun timbali wonten kadipaten ing Wirata, kula dipun dawuh supados-pados jago saking kasepuhan. Lah piye? Lah piye? Waidan cemplung penggalih wong atuamu sareng kowe ya wis didhawuhi karo pamanmu. Kepiye? Apa ya wis kelakon entuk jago saka kasepuhan Seta? Nggih, pangestunipun sampun. Walah dalah, syukur binagi sewu. Banjur sapa sing mbok patah dadi jago wiring kuning saka kasepuhan? Nggih. Nuwun sewu. Enggeng kula patah dados jago, kula dawuhi dados jago manjeng. Wonten ing Blabar Kawat Kentheng Waja Jangat Sinencang menika namung putra saking padusunan, lari saking padusunan inggih menika menawi mboten klentu lho menika. Asmanipun menawi mboten klentu jenengipun menika Jagal Abilawa. Jagal Abilawa. Nggih, menawi mboten klentu menika. Bocahipun menika gedhe dhuwur. Lho, gedhe dhuwur Seta. Nggih.
menawi tiyang limrah menika sak dedeke limo dedeke menungso awake menika biyuh-biyuh menawi jangan dika priksa mesti semelengeren piyambak Jagala Bilawa edan aku kok pengen mangerteni kelawan bocah saka dusun kan diseto saking dusun Perjagalan menika putranipun Demang Jagal Welakas putranipun Risang Jagal Welakas saking dusun Perjagalan wis timbalono kon suwana ning kraton negara Wirata aku kepengin sak pejagong kelawan Jagala Bilawa nyun pamit madal pasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik anakku lanang seto Trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe abanta yen ngandika magawe abanta Seto
Anakku lanang, Seto. Monggo kula dhiraken nendi. Nuwun sewu. Waduh. Maklap Kanjeng Rama. Wah, kan. Mula nek awan ki turu. Wayah nyambut gawe kok ler-leran dengklak dengkluk. Kados pundi? Apa iki jago sing mbok kandhake mau? Nggih menika. Edian. Lah kok dedeke edian. Oh sik iki dadi awake gilap kaya ngene piye? Nah nuwun sewu. Bocah menika manten mboten nate adus. Mula nek njenengan caket-caket mengke mboten mitet grana, mengke mboten betah ampunipun. Ngono nggih. Bocah ora tau adus iki. Nggih, mekaten wedian. Mula awake kemeleng. Ha nggih kemeleng niku sangka le kokean jagali kebo sapi. Oke jagal kebo sapi ngantos lali mboten adus. Mula rambuté menak mboten dipotong niku. Wedian iki wis pirang taun ya kaya rambut semono dawane tekan bokong ora dipotong niku. Racahe mantan mengedram niku riyen niku. Nirbita dhisik pancen gondrong. Ha nggih. Saiki nek wis dikethok rek maneh. Ha nggih. Kula aturi nimbali. Ya, lungguh sing prayoga seto. Sampun boten ngrang prayoga Kanjeng Rama. Jagala Bilawa. Aja kaget sira tak timbali ngadhep ana ngarsaning ingsun ana ing kedaton negara Wirata. Padha kanthi slamet harja sak sowanmu, Jagala Bilawa. Yo. Slamet tekaku ora ning ngalangan Suwijapa. Aku mung arep takon. Kowe arep takon apa? Apa negara Wirata kuwi ora duwe kipas? Lho. Lire piye? Ana kipas malah didungluk ning lemah karepe kepiye? Nirbita wonten dawuh. Iki karepmu kepiye malah to dungluk ning lemah iki piye? Nuwun sewu kula wau sumuk sinuwun. Depatih goblok topeni. Ya Jagala Bilawa. Jagala Bilawa sapa? Lho. Jenengmu kira Jagala Bilawa. Sing kandha sapa? Anakku lanang Seta. Wong ora iso maca kowe. Lho. Aku ora ya mung manut wong atuamu to. Takon karo aku ki janjane jenengku kok dudu kuwi. Nanging jenengku ki Jagala Bilawa, ya Balawa sebutanku. Edan jagat Dewa Bathara Seta wonten dawuh. Entuk jago wae lah kok teko dadi ora iso basa, ora iso tata krama, ora iso ndodhok. Iki mawe rekane arep ndodhok. Wis rada nekuk sikile. Kursi sing dilungguhi jeplos. Langgu sangka gedene kok bobote rak 3 ton men menten niku. Edan. Slamet tekamu Jagal Bilawa. Slamet tekaku. Wah, aku ya mung manut aku dijak ditimbali didhawuhi supaya aku sowan ning Prajanegara Wirata karo sing jenenge Raden Seta. Aku ya wis manut wae tekan kene mbuh aku kon ngopo? Aku durung ngerti. Lho. Ning kowe wis ngerti karo panjenengan ingsun? Durung. Lho. Seta wonten dawuh. Iki mung urung dadi ngerti karo aku. Jagal Bilawa. Raden Seta piye? Iki wong atuwaku iki Nalendra Wirata Prabu Maswapati. Ya mbok omong ngono ket mau. Aku kon tekan Wirata kene aku ora ngerti apa wigatine. Lagi wae aku rampung jagal kebo sapi. Lagi wae iwak daging sapi karo kebo arep tak aturke ning negara Wirata. Malah kowe wis dawuh aku kon sowane ning kene. Saiki aku tak takon karo Prabu Maswapati. Kowe arep takon apa, Balawa? Anane aku dikandhi tekan kene iki kon ngopo? Lho, mestine kowe wis diparingi dawuh kelawan anakku Seta. Yen to mung manut dawuh anakmu Seta, ya Raden Seta sing dawuh karo aku mau.
Aku diganti ning Prajanegara Wirata iki aku dikon dadi jago saka kasepuhan. Mergo kadangmu sing jenenge Rajamala ya Raden Rajamala karo Adipati Rupakenca lan Kencaka Rupa. Sajarep merang kampuh jinggo. Sajarep gawe kadipaten dhewe tumuli kepengin nganake adon-adon menungso. Sing dadekake jago saka kasepuhan ora liya ya mung aku ya Jagal Bilawa. Ya pancen mangkono Balawa. Pancen mestine mangkono. Lah piye? Kowe gelem apa ora? Waton sing dawuhi Nayaka Praja sartane Ratu Wirata aku sagu-sagu wae. Nenen sing dawuhi aku mung kere-kere aku ora sudi mangkat. Yo. Sing baku kowe gelem apa ora? Kowe dadi jago saka kasepuhan kowe gelem? Gelem. Yen kowe gelem mung kari ngenteni besok kapan dinane kowe kudu munggah ning Blabar Kawat Kentheng Waja Jangesencang. Besok kapan dinane paringa dawuh lawan aku. Karuane aku arep njaluk tulung karo Prabu Maswapati Ratu Wirata sakawulane ndongake lawan Balawa. Balawa Ana dawuh apa? Dinane kowe kudu munggah ana ing Blabar Kawat Kentheng Waja Jangesencang kudu tanding yuda. Perang tanding kelawan Kadangku Rajamala sesuk dina Selasa kliwon. Yektine sesuk awan aku kudu munggah ning Blabar Kawat. Yo pancen nyata. Yo yen to cetha kaya mangkono aku tak toto-toto. Aku tak bali ning Pejagalan. Aku tak bali ning Pejagalan njaluk pangestu karo wong atu aku ya bapakku Jagal Welakas. Dimen rahayu ning sambi kala nggon arep maju dadi jago saka kasepuhan negara Wirata. Nggone aku arep nglakoni adon-adon menungso aku kudu gelut karo sing jenenge Raden Rajamala Prabu Maswapati. Mangka anggara sesumbar mawalendra bumi gonceng umaludha kuntur katok. Yo Balawa yo. Tak pangestoni lakumu tak pangestoni saka panjenengan ingsun Ratu Wirata. Nanging kowe duwe panjaluk apa? Kowe duwe panjaluk apa? Apa kowe njaluk wadyabala? Kudu ngirit wadyabala segelar sepapan nggon ngombyongi kelawan lakumu munggah ning Blabar Kawat Kentheng Waja. Wah, aku ora arep njaluk pengawalan apa-apa. Lho. Tegese piye? Aku ora arep njaluk kowe ngirit wadyabala segelar sepapan ngombyongi kelawan lakuku. Mundah mengko mung nyrimpeti nggon arep munggah ning Blabar Kawat Kentheng Waja. Ya mung aku njaluk siji karo kowe. Kowe arep njaluk apa? Dongamu aja ngasih kendhat nggonku arep tanding nglawan adimu Raden Rajamala. Seranane ora mung ndongake biasa kuwi ora. Ora mung sajuga ndongake nanging aku njaluk 3 dina 3 bengi Ratu Wirata saknayakane karo kawulane aja ana sing mangan, aja ana sing ngombe 3 dina 3 bengi. Kudu munggah manekung ning sanggar pelanggatan. Manekung puja-puja ngersane Gusti ndongake kelawan kamenangane Balawa saguh apa ora. Seta wonten dawuh piye iki? Lah nek mengken mboten mangan mboten ngombe 3 dina 3 bengi ken ndongake Balawa ki saguh mawon. Yo aku saguh Balawa. Yen to 3 dina 3 bengi panjenengan ingsun sak kawula negara Wirata karo nayakaku kudu ndongake karo kowe. Ora kena turu, ora kena mangan. Ora kena ngombe aku saguh. Yo. Nanging dudu mung kuwi, isih ana siji meneh syarate. Syarate apa? Jerone 3 dina 3 bengi ora mangan, ora ngombe sartane ora nindra. Kowe uga kudu 3 dina 3 bengi aja ngasih kumpul, aja ngasih campur karo garwane. Lho. Balawa, piye Prabu Maswapati? Nek sing siji iki rada abot Balawa. Wose kowe gelem apa ora? Sing baku jero 3 dina 3 bengi. Ora mangan, ora ngombe, ora sare, uga ora campur karo wong wadon, ora mung bojone, nadyan to sesideman ning jaba-jaba uga ora kena dicangketi. Waduh. Piye? Abot Balawa, abot Balawa, mbok yo sing enteng-enteng wae.
Wiwih sing paling eneng tumrape Jagal Bilowo. Kowe sing gelem ya iya. Ya dilakoni, ora gelem yen to pancen kowe ora arep nglakoni. Kepeksane aku ora sida menang mungsu Andimu Rajamala. Wah, ya wis. Wis kana Budhalo. Tata-tata samapta ing gati sawe gong diri. Babakan syarat srana nggone 3 dina, 3 bengi ora nendra, ora mangan, ora ngombe, sartane ora kumpul karo garwane, kuwi perkara mengko dipikir keri. Ora usah gagap-gagap lek ngomong. Omong wae yen to kowe ora betah ngempet 3 dina 3 bengi. Beng 3 dina 3 bengi kok. Ora ngelingi jaman 2 taun kepungkur, 2 taun ora kena campur karo bojone. Beng 3 dina 3 bengi, koli sambat sonjong boyo nganti kaya le abot-aboto. Ya wis. Wis Balawa Budhalo. Aku ora betah ambumu ning kene. Aku budal aku jalu donga pangestu karo kowe. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, ngati-ati. Ngati-ati tata-tata sing tenanan kudu menang. Kowe dadi jago saka kasepuhan Balawa. Jalu pamit Prabu Masawati. Balawa kok dadi aku tok junjung kaya ngene iki karepmu kepiye? Prabu Maswapati Marata Dyagi wengana lawang batinmu sawangen jagati Jagal Bilowo nganggo paningal batin jati permono yen to katon doyong jagati Jagal Bilowo teges ora bakal lulus nggonku tanding yudha kelawan kadangmu Rajamala nanging yen to katon jejeg ora miring ora mingko jagate Jagal Bilowo wah teges bakal kasembatan panjangane Jagal Bilowo edan yo Jagal Bilowo yo tak sawang saka kene jagatmu katon jejeg ora ana sing doyong teges bakal semulur nggonmu dadi pengarep-arepe Ratu Wirata dalu pamit karamu. Wonten dawuh. Edrian. Aku ki wis mataun-taun dadi Nalendra lagi iki. Aku dijunjung karo bocah wingi sore. Mongko leh nglungguhke aku ki ora kanthi sing prayoga. Aku digejloke sak kayange.
Aduh. Untung ora coplok penku ning boyok iki. Edan. Lah kok dadi bocah saka pejagalan kaya ngono trajangane ngawur ora jamak-jamak. Nuwun sewu Kanjeng Rama, mbok bilih awit saking pedamelanipun menika namung jagal kebo sapi. Mbok bilih ketuntu anggenipun nyambut damel, ya wis ora dadi ngopo sing baku. Sing baku jurune 3 dina 3 bengi iki panjenengan ingsun dawuh kelawan sira. Sartane kabeh nayaka punggawa saka negara Wirata supayane aja nendra. Aja dahar sartane aja ngunjuk. Ora liya mung manjing ana ing sanggar pelanggatan manungkung puja-puja ana ngarsaning Gusti. Ndongake kelawan kalise si Jagal Bilawa nggone bakal munggah ana ing blabar kawan kendeng waja jangan sinenjang. Tanding yudha lan adiku Raja Mala. Mekaten. Yo. Setunggal malih Kanjeng Rama. Apa? Mboten angsal campur kalian tiyang setri. Ya kuwi. Kowe mengko dirembuk keri wae seto. Kuwi mau mengko dirembuk keri siki. Lho, nuwun sewu. Mangantos mengke sak mangke menika dipun mboten dipun not aturipun Bilawa menika kados pundi? Wah, ya abot jenan. Nah inggih mula saking mriku kula aturi manut ndaraturipun Jagal Bilawa mawon. Ya wis to, ya sing baku kabeh ditata samamta ing gati sawega ing diri kabeh kawula Wirata dikandhani ya babakan dawuh ingsun kang kuwi mau nggih estaken dawuh yen pamit madal wasilan ngati-ati aja kebica cilik Patih Nirvita wonten dawuh sinuwun bubanu kang padha sibuk jeneng Sanadya Kundur Kedaton nuwun ngestaken dawuh kemareng yen pamit madal wasilan ngati-ati aja kowe bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Patih Nirvita purna gatining maranggilan Arsa Sang Nata Kundur Kedaton sok saking damar jero kinapit gambaran gading kadara kesanggyane para banjadi manggung tanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara keprabon kawis tinggal saking mandura tindaknya Sang Sri Narana lamun katun saking mandura tansah munjuk syukur ana ngersaning Gusti kang akarya jagat